Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, sadurunge pasinaon kawiwitan, kula aturi jumeneng sawetawis. Saderengipun kula lan panjenengan sedaya jumangkah hanguri-uri budaya Jawi, warisan para leluhur, sumangga samya manungku pujo. Mugi seserepan mangke saged lumebet ing sanubari satemah migunani tumrap kula saha panjenengan sedaya. Manungku pujo kawiwitan. Manungku pujo purno. Katuran lenggah ing papan sakawit. Becah-becah dikenalake jenengku utawi nami kula Ibu Emi Sudarwati SPD. NIP 1975 11 20 2005 01 loro 015. Lair ing Lamongan tanggal 20 November 1975. Dadi saiki umurku 45 tahun. Dene alamatku ing Dusun Talun RT 14 RW 7 Desa Blongsong. Arep mulang pelajaran basa Jawa ing kelas 7A nganti 7C. Sadurunge sinau, ayo supaya luwih semangat nembang dhisik. Monggo. Niki tembange ngangge kados manuk cecak rawa nggih, logate lagune. Monggo sesarengan alon-alon. Yo ayo sinau basa Jawa. Basa Jawa akeh gunane. Basane sastra budayane. Kabeh-kabeh akeh gunane. Apa ya gunane basa Jawa? Kanggo nglatih tata lan krama. Kanggo nglatih tata susila. Kanggo bocah priya wanita yen perlu kanggo kanca kancane yen perlu tanggane uga yen perlu kanggo wong tuane yen perlu gurune uga ya iso dibaleni maneh dhewe ya engko videone diputer ulang maneh. Bocah-bocah, sadurunge mlebu materi sepisanan kelas 7 perlu duwe sangu. Apa to sangune bocah sekolah? Sangune bocah sekolah yaiku sego goreng. Tegese se kudu seneng. Diapa-apakno nek sampean ora seneng ora bakal iso nampa materi kanthi apik. Go. Gak oleh nganggep angel. Dadi pelajaran sing arep kok tampa ora oleh dianggep angel. G. Gelem latihan. Dadi aja keset, kudu gelem latihan. O ora oleh wedi salah. Lan sing terakhir reng kudu tansah mirengake utawa ngrungok. Dene sing disenengi bocah sekolah apa? Umume sing disenengi bocah sekolah kuwi duit. Duit ora ateges duit sing kena mbok go tuku jajan lho ya. Dene niku donga. U
usaha, I iman, lan T takwa. Dadi bocah sekolah iku kudu sangu iki. Sakliyane dek mau sangu sego goreng, uga kudu sangu dhuwit. D doa, U usaha, I iman, lan T takwa. Nah, bocah-bocah, sak suwene ono virus corona iki, awakmu ora oleh teko ing sekolahan kanggo sinau sawetara. Mula saka iku, iki wis tak siapno ono modul. Namine modul PBJ, pembelajaran jarak jauh. Khusus materi nulis nganggo aksara Jawa. Mergi pelajaran basa Jawi niki mboten saged oal saking pelajaran nulis ngangge aksara Jawa. Nah, modul niki mengke saged dipesen ten ngene ketua kelase piyambak-piyambak. Dadi ten ngene ketua kelas mangke ketua kelas ingkang nyampeaken utawa pesen dhateng kula. Nggih, mekaten ingkang saged kula aturaken pertemuan sepisanan niki minggu ngajeng. Nah, mugi-mugi sedaya sampun gadah modul. Menawi sampun gadah modul, mangke ten griya saged digarap kados wonten gambar menika. Sampun nggih. Mangke wonten pitakenan saged dipun rembak dhateng grup WA. Mekaten ingkang kula aturaken. Nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan, nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.